Iso tinggal cerita neng liya kino nate urep rekoso Kak Melati, I miss you. Kak Hep, aku DM barusan sih. Kak masih di Jepara. Jepara, Jepang. Ya Allah cacah ya. Yo Jepara aku sih. Rilis lagu baru kapan? Ditunggu abis ini mau rilis. Apa iso kari tumbas Rambut The King Official. Guys, nih kalau mau liburan atau mau teman-teman mau umroh ini langsung aja ke HMH.tour. Nanti di sana itu ada ownernya, ada bosku. Tak tinggal pulang dulu, Mas Rio. Maaf. Masih di Jepang masih. Masih enggak. Mulai sih. Bagi angpau Ci. Ada. Orang nengok masih. Mi, ke rumah dulu Mi. Nah, turun Cilacap. Iya. Abisnya agak bersih dikit. Ada barongsai mau. Oh iya. Aman. Aman, aku suka kok sama barong. Kan aku barong. Ya, aman. Siap. Woi. Enak charger gak ya? Enak sudah charger Type-C gak? Powerbank apa charger? Di. Saya jajal tak cukup saya. Iki pesan Papa Ki. Rokokin no. Enggak ada. Masuk. Ayo Mas ya. Gini. Kakak duwe. Saya tak ngerokok ya. Bene Mas, kulina aku ki Mbak Zali. Oh, yo. Tapsi. Kulina aku Mbak Zalimi, Pak. Jokowi itu mana? Tak manu nih. Terima kasih. Ning liyatina nate urip rekoso. Spill kil wis tak spill ngono beratnya. Hep, EPS Rama, halo cinta piye? Spill lagunya. Besok yang pengen apa iso kari tumbas tamong bayangno iso tinggo cerita ning liyatina nate urip rekoso terus ngene iki sayangku. Kayak kapan ke Depok? Ditunggu. Aku yang ketemi sama Mbak Epi di Madinah. Minta video selamat ulang tahun buat istri aku, sehat-sehat rezeki juga. Siap. Mas Idul Malik selamat ulang tahun. Jadi siapa istrinya Mas? Kak, kapan duet sama Dini Kurnia? Insya Allah cepatnya. Salam buat Gunawan, gundul menawan. Kamu keleh kata-kata kan tidak cah ngono ki kadangnya aku gumun. Ca Beauty Nail Art hai, tak sapa. Beb ayolah cepatlah keluar. Sek Kak, sek nek bareng saya gitu. Sek to Kak Sil. Request lagu apa? Salam dari Seramania, salam. I love Seramania.
Ciptain lagu terambiar. Insyaallah siap ya, ditunggu aja. Iki aku ono lagu Sita satu-satunya. Kak kapan yang Surabaya? Sabar iki sapa? Iki admine sapa iki? Surabaya pas dadi Surabaya ini. Endis, kapan ketemu lagi Mbak? Sabar. Request aku Cinta Mulia siap. Nanti ya. Kok gak melu sidang isbat lah, mau kira aku ki sapa? Aku nek sidang isbat malah nyanyi Tombo Ati, ngono kan lucu cah. Kapan konser di Malang? Sabar, Tiara Mbak Dinda loh. Wong loro. Info locker. Hep, apa bedanya salmon sama seafood? Apa ya Dan? Apa tuh bedanya? Ayo nih mbakku, lagu terbaru deh PS malah wah kayak lagu terbaru aku sampai budrek. Keluarin vlog ya di Jepang. Iya sih lagi ngedrive. Sayangku cinta kok. Tak sayang tak cinta gitu. Apa lagunya Syahdu lu Syahdu aku sing nyanyi kira. Bae pernah manggung di Klaten lupa. Tahu gak ya aku? Ko. Tahu gak ning Klaten? Pernah sih. Oh pernah. Hari jadi kota Klaten. Durung mulai syarat tawari. Wes puasa lagi mau? Besok loh. Besok baru terawih. Besok baru terawih? Ya, besok. Kesok. Lek seafood kan cumi, lek samen for me. Tak caket lo. Bagas Adi. Ayo temen sih Mbak Samen ho. Aku memang ayo. Mbak naksir hijab putih waktu umroh api yang mana? Kamu mau ta? Siapa ini namanya? Desoel. Mau ta? Aku baju yang mana sih? Tak screenshot sih. Dian Sulis. Mau nanti tak kirim habis tak cuci. Suaranya bareng saya iya acara Imlek. Happy apa bedanya irung karo kates? Yang pengikat kau ngimpi seliramu. Sayang. Happy apa bedanya irong karo kates? Happy ya nek iso ya iki mantanmu biyen sing ngarit-ngarit wong loro gawe embekmu. Happy. Gak Mas aku ora duwe pacar pas ngarit. Cece Happy dalem Mbak Yu. Cara iku Jawa celuk Cece rada isin jane tapi ya panggil aku Cece. Nasi rabe yang coklat itu Mbak, yang couple ya itu couple, jadi kamu harus punya suami. Aku baru mau kasih. Punya baju bekas gak Mbak? Banyak. Si paling produktif, oi. Harus semangat lah, iso tak lawasnya ngene ae cah. Iya. Kalau ke Klaten wajib cobain soto kering Mbak Ep khas Klaten siap. Sayangku Kak Dias. Aku kok gampang tipu ngomongnya tipu loh aku saiki iki. Mbak Epi spill make up waktu di Japan pakai cushion pakai aku pakai authentication yang apa ya kemarin itu yang warnanya BBB di sana lupa. Ada tapi masih di koper.
Nah teman-teman, posonnya kemis, iya benar. Spill koko yang dipakai Mas Gil itu dari BR Syari teman-teman. Jadi aku sama Mas Gil tuh full pakai BR Syari. Aduh Mas aku mana ya? Mau dong yang coklat. Ya, nanti tak ini aja tak screenshot ya yang mau. Tapi ukurannya ya kecil ya. Aku pakai ukuran S, suamiku juga S. Wah, Mas di Jepang apa sudah? Mas Nasyar, I miss you so much. Ini udah pulang, baru nyampe. Terus langsung nyanyi. Chefy, masjid. I love you too, Chefy. Hep udah sampai di Indo sudah ini. Enggak, ini aku lagi ngejob Imlekan yang Jepang. Barengan si RM Gold. Kamu itu jadi skip. Mas Tom, enak no. Ya. Teteh dalam kongsi le sandut cek kan dono. Aku gak ada nomormu Kamu datang ke rumah do. Siapa kusnya kali ya? Kok mau sonda sando. Mudah-mudahan rezekiku siap salwade ya. Nanti tak kirim ya yang coklat kan. Mbak Moci Lazuardis sik engko tak nganu tak DM ya cinta diklara keuangan aku yuk keuangan ya. Ayo nganu ya apa bukber pas hati Gilpi bukber kapan ki kok rene info astagfirullahalazim aja ndablek lo cah. Nenek acara apa ning gedung sidang isbat ya ayo. Gimana cara live IG? Beb, sapa aku dong, hai. Kok sarung iya lho, cah ya tapi ya dang diagendakan to bukber pora. Mas nang nyanyi kok orang metu-metu Mas bagus. Nyapa to Mas sik to. Serangan ya. Kenal dari Papua Jayapura. Hai, Sabila Salele, Sale Biyele. Kongsi. Kowe wis tak tukokne obat wele, obat. Wis engko kowe pokoke masuk akal. Gimana Kak? Decil apa sayang? Hep utangmu mbak aku bayar. Utang apa? Masa aku diutang ngisini. Piro utang SMP mbiyen po? Ya mesti mek 20.000. Pak luweh. Sisi gigi metu kok malah. Seto sayang, sabar. Berbek sama rumahnya. Saya tahu mah kurang tadi lo. Saya berapa persen ya? 70 lah. Bisa mengenal dari Lubuk Lingga. Wow, salam kalian. Mbak, spill gamis umrah. Aku belinya di BR Syari. Tapi itu jahit ya teman-teman. Jadi kayak nggak ready gitu. Adanya PO-nya. Kayak kejeduk gamis gawe kejeduk oleh aku oleh-oleh mek kurma muda cah kowe engko meteng tak kei kurma muda sing lanang piye kowe engko sing lanang kayak rumput Fatimah bendang gugur rumput Fatimah apik CRM Gold bener rep oleh-oleh ndi yo lan yo cah
Kowe kira melu nguruni bos sama oleh-oleh kita kok kabeh. Kak set alhamdulillah guys. Sani, oh Sony cah adminnya cah. Mbak Ep udah pulang. Belum, ini masih di Jepang. Loh, ini udah prepare ya, Kak? Ini player mau turun dulu. Oh, player mau turun dulu ya. Oke. Bentar lagi boleh. Amin, semoga cepat hamil. Amin ya Allah. Kalau aku hamil, pokok kalian kudu tanggung jawab. Gak mau tahu. Wis mantep, Mbak, kurma muda. Kamu lho sing main kurma muda. Terus cukup. Sing main kurma muda ki sing lanang ya, Cah. Lho. Aku mau kae lho. Kapan mau mangan mek rong Wong aku ngomong rasane enak. Lile, tapi kan kamu makan kan ming pisan sedino ping pisan ora bendino, ngono kuwi harus bendino ya. Lah ini mama nih gawak nih pisan kuwi tok. Aku ora tuku ini yo. Kamu kok ganteng ya Ram, ya Allah, aku gemes aku. Alhamdulillah. Ya Allah, sangguan dengan ngene iki lho. Maaf ya cowok-cowokku, aku tak pacaran. Kok iso maaf ya cowok-cowokku ini. Lu yo ning kene akeh cowokku kok mau. Masa? Sapa dulu cowok-cowokku, hai. Halo. Cowok-cowok yang tidak terlalu tampan. Kakak. Nah, Halo cowok-cowok. ngono sing marai Sing mari aku dihujat. halo cowok-cowoknya happy. Moh. Kok halo cowok-cowoknya happy-mu? Ya wis ngono kuwi. Lho, kurma muda enak apalagi setelah masuk kulkas. Oh iya iya. Iya, kondisi ini sing aku dibawa mama pertama kali iki kan dhek koyo enak. beku ngono to. Bismillah dapat cowok sale iki lho tak melu-melu. Kowe iki Iya, rasa sale nyapa? Sale piye? Karena Sale rasa piye, Jare? cocokan sih. Halo Bapak Gunawan gitu. Mas Gunawan. Kok Gunawan? Mas Gun. Walah, ya. Pasiennya Purnomo gitu. Pak Purnomo ngendirin. iki malah tak apa-apa kok. Sing ngendirin, sing pasiennya sing abang apa sing putih? Sing putih lah, Bun. Masku selamat ulang tahun, aku admin konco seneng Gilga. Wih, siap Mas Andrian. Wih, mantap. Mas Andrian. Suamiku, wis tua ya, sebaya iki. Cewek-cewek gak fokus malian. Mesti Tolong Hep, utangmu bayaran iki lho Riswati lho. Piro ta utangku ki Ris? kok isih bangga kon bayar utang ae. Demi kadang aku dhewe ya gundul-gundul menawan gitu. Info bukber, aku info bukber. Wis tenang ae, info bukber mesti enek cah. Masih ombo engko ra sida kok info enek sih. Sing penting wis gawe agenda. Wis gawe agenda. Masalah sida oporane pikir kari lah. Engko biasane enek sing ngurusi akte, enek sing ning luar kota. Besok yang pengen opo iso kari tumbas ramung bayangno iso tinggo cerita neng liyo dino Nate urip rekoso. Baby cantik pal sama Mbak Epi cuman kelihatan kepalanya doang. Loh ya kapan foto? Komenku ya dibaca hai kayak wong sing bar metu saka tahanan Mas gila wakmu. Dia memang tas metu kan teko tahananku. Teko tahananku. Bukbere awan ae ben gak rame. Betul. Jarene sare lek bukber awan. Betul Betul nek awakmu ki pas. Betul, masuk akal ya. Ade bukber jam-jam 12 lah pas panas-panas sing ngono kae waya bukber nang BS cocok. Kok do gundul sih? Lah ndi ta? Lah mak kira aku ya gundul tapi beda gon. Kelek. Bojoku ki. Kalau Mbak Ep gage aku full bacon lho. Alismu ini ya Allah apik jan. Koyo abang. Jarene wong iso ngene to. Mas sampeyan digundul ketok ganteng ki asli mergo alise jajal alismu melu gundulen jarene. Lancang iki. Plantas lah yo. Aku alis ki nurun sapa, Bu? Papa apa mama? Mbah papa yo ora patek kandel, Mas aku mamah ki yo malah mamah ora kandel blas.
Aku ki anak iso apa to? Aku curiga dhisik papae ngomong aku nemu jare ning isoret gedang. Berarti awakmu anake ular. Uler nang alis kok. Lah alisnya nempel ning kene, lah ulernya nempel ning kene dadi alis. Delon dandan ngene iki. Kak njajal make abadi. Iya, enggak tak make abadi. Pacakan tapi. Ra iso aku make abadi. Big booty ya. Ya Allah, rezeki kirka sing ngandang tenan. Ya wangun. Bacane sapa? Sayang, body pack-e sampean masang kere. Body pack-e sampean masang. Ya wis. Ya wis. Wis. Pak De Gilga. Loh, kok mati? Yo, iri makdu pisan. Posone Kemis. Heeh, tau, Bro, aku manggah manut sampean cintaku. Posone kapan? Kemis. Iya, kemis ya. Sing arep dhisik tanggal 18 ya ora apa-apa, aku tak 19. Disungguh botone dibarengi karo sing posone tanggal 18 mau. Dipake wis di Anake ular jadi digoyu kekel anake ular. Drang dalam. Ya iki cah. Drill dul drong dhisik ya iki lho cah. Kakak nyeluk aku kan dul. Aku nyeluk kakak gondrong ya kuwi pas. Saiki yes nih dul drong ya iki. Kuwi bojomu apa anakmu heb dari? Endi? Cuk, Cocote. cocote sapa kuwi? Endi? Ora apa-apa. Iki anakku. Kepi Mas Gilga suruh agak gemukin ben koyo maco. Wis, Kae jarane kon kuru. Diingi lemu kon kuru. Jarane lemu koyo apa lek ngarani koyo kudanil. Saiki kuru Saiki jarene kuru. ora maco. tak wis opening aku medun. Kamu ki asine ora usah kuru sarmu. Anu ngejimo ya. Asline iki aku rasa Dadi lenganmu ki koyo ora brotot ngene lho ngono sing lho. bener ki asline wis cacah ki ora usah ndelok. Rungokne kamu- suarane tok Ya ora wis. iso. Bingung lho cah. Aku mak muke iki samar ku nek kelemon kon ngurokne. Giliran Kadung kuru, mangane tak ngurokne. seneni cah ben kuru, Iya. tak kurok-kurok nih. Apik ngene iki Mas, rasa lemu-lemu. Lah iki malah Loh, apik ngene. saiki wis malih ngene. Tapi bener. Amin loh. Kok filter ujuk-ujuk. Ya, Iya, THR kok sih ya. Sik aku apa aku tak nyanyi sik. Yo. Kirain pramugari. Aku pramusaji. Ini kan my bini hai NPC. I love you. Sih aku tak off dulu. Assalamualaikum.